rawuhe Niken Salindri dipun paringi spot yang meriah. Tepuk tangannya mana? Campur Sari Mayangkara Niken Salindri. Luar biasa di malam hari ini, Niken. Orang kaya padatan biasanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Arepe marang. Allahu la ilaha illa huwa. Alhamdulillah, Ya. kita bisa hadir di sini Ya. untuk menghibur warga masyarakat Jeruk Purut dengan acara kebiar Sholawat. ya, Iya. dan juga pentas seni pertunjukan Oh iya. dan juga malam hari ini nih kan peresmian sound system baru Oh iya. dari Adinda. Ya. Namanya Raden Aldio. Alhamdulillah. Barakallah. Sakrun. Syukron. Rasa burine syukron. Syukuran suwanda. Kita juga perlu mengucapkan salam kepada Bapak Ibu yang hadir malam hari ini kan. Mana? Tidak ada bapak-bapak. Hah? Ya, Di sini full ibu-ibu semua. Lah ini. Ya oke, bapak-bapak emang kena dihitung 3G ya. Oh iya berarti Apa ya Mas? Hah? Kok gak oleh bapak-bapak ndelok ngono ya? Gak oleh engko marai apa? Gak iso bebas kurang los. Jadi Kenapa? bapak-bapake kongon bubuk ning omah. Nggih ta, Bu? Dan nyapa Bu? Waktunya Masa bojone sampean sik iso mesir. Iso Enggak apa? maksudnya apa? Iso apa ngeser sinden-sinden ngono lho. Ah, kosek tangan lho. Utekku iki wis nganu tapi angel lek ngomong nih. Oh iya. Wis gawe biasa nek wis rasa dibatasi awakmu. Iya toh? Iya. Pamane kok merasa dibatasi ngono dhewe. Oh, aku no wedi lho Mas. Ngomong sak omong kok kleru ngono lho Ora. maksudku kan. Iki kan ning kene kan wong Islam. Ya maksudnya aku ya Islam. Maksudnya Para aku no wedi muslimin muslimat iya ta? Heeh, aku no wedi kleru kok lek ketlonyor apa ngono Ora, terus ora. kok Jadi, ning ngono kene- ra ditanggap neh ngono lho Mas. Kan Iya. aku kan menjaga toh Mas. Bu, Ndak mangke bisa. ditanggap malih nggih. Pami Raden Sunat. Nggih to Raden ta namanya? Raden Mas Ngabei. Ah, siapa sing Raden? Iki putrane Bu Dinda. Oh, Lho seneh to, Bu? Dinten. Sepupu. Oh ya. Jadi ini skentolnya Bu Dinda. sepupu. Ya kurang muka sithik, ndukure sithik. Sepupu cekentol yo ngisore to Mas. Lah iya ndukure sithik. Ah. Dure Kan sithik sepupu. ya seperut.
ngisore perut. Ya sujud. Sikil. Ya iki minimal. Sandinge pupu. Ya. Ayo bleset sampai bleset kowe. Ya Ya. Raden. Raden Audio. Raden Audio. Aku ya Raden. Raden apa? Raden Ajeng Niken Salindri. Ajeng. Raden Ajeng. Jadi jenengmu ganti ora Niken. Ajeng. Enggak. Itu alah wis barepmu wis ora paham kok. Ya. Iya kan? Gak apa-apa. Wis ini kita mendoakan buat semua masyarakat yang ada di sini terutama buat Bu Dinda. Bu Dinda yang itu pakai jilbab abu-abu. Hijau. Orangnya loh masih jilbab hijau. Biru ki lho, Dok. Jilbab biru. Oh, ya yang tadi sempat foto sama saya itu. Oh, belum. Sekarang aja, Bu, dipoto, Bu. Lah Mas yang foto kan aku siapa ya? Iku sepupu. Aku Mas. Yeah. Aku tuan rumah, aku njaluk foto sik ngono. Lah kira lek Bu Dinda kuwi. Apa wonge teko nang kene kan? Saya tak golekane wonge isin ora ya iki mau tak sebutne. Hilangan. Ya tak duding nganti tak duding nganti ra munggah. Ngaku sing di omah takon bayari kabeh iki nggo. Aja kae. Salah ya ngejak foto ngakon sing di omah mbok biasa ae. Lah iya. Aku dulure apa aku nonton apa piye. Ya kan. Ora ngomong sing di omah ae. Ndi mo takon bayari. Wonge apa teko nang kene kan? Ndi mo teko apa ora wonge? Ya. Adike ndi adike? Duduk kuwi ya. Kuwi wonge rada cilik ya. Ndi? Duduk kuwi. Duduk liyane kuwi ya. Enek ndek mau. Paling wis mulai kok ketoke. Wonge mulai dhisik ya Duduk. Lek kuwi adike Mbak Dinda aku tahu. Tadi sempat foto-foto. Oh iya, kuwi termasuk melu foto-foto. Ya, mau ngomong. Saya adiknya Mbak Dinda. Oh iya. Berarti wis ngaku dengan sejujur-jujurnya ya. Ya semoga diberi rahmat saking Gusti Allah. Muga-muga tansah pinaringan seger waras. Amin. Sehat selamat wilujeng. Tansah pinaringan kabagian. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah ora lekaning malah kebak. Allahumma. Amin. Sik. Kowe ngomong kuwi mau ya, cara basa Jawa teko ana Bu Dinda. Bu Dinda paham apa tidak? Paham ya Bu? Ngertos bahasa Jawa ta Bu? Mboten. Darang ngerti bahasa Jawa ngapa nanggap campur sari iki lho? Maksudnya campur sari dengan tema bahasa Inggris. Ya ora iso. Campur sari iki bahasa Jawa. Ngono ya. Ora campuran ngono kuwi ya. Ora iso. Minimal campur bahasa Arab. Ya, bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Cina, bahasa Jawa. Ngono ya. Tapi dominan ke bahasa Jawanya. Iya, tapi enggak apa-apa Bu ya. Nanti ditranslate aja takok kancanya ya. Apa mau ngono? Bu Dinda mungkin ada request lagu apa Bu? Terusna. Iki lekku rewang ya Allah Mas. Ngerti ora aku arep budale Lampung iki karo cah-cah iki lho. Latihan dige tanggal saiki lagune full selawatan Mas. Selawat full. Lah kok tekan kene iki mau request semok, mangku. Heh. Ayo percuma lek ku latihan selawat kuwi mau. Ngoni cah-cah gawe ngopeni cah-cah iki. Terus request semok ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Tidak boleh seperti itu. Ini sudah pakai jilbab kayak begini. Tidak boleh menyanyikan lagu semok. No. Hadam. Bokong semok. Semok bokong semok. Bokong ini semok. Apa. Aku nolak nyanyikin ndak kuat aku ndak kuat. Aku kayak kudu aduh ndak kuat gitu loh Mas. Aku Astagfirullahaladzim. Niken astagfirullah. Sudah Mas, sudah tidak kuat. Tidak kuat. Nikennya tidak kuat. Gak boleh Ibu, jangan lagu itu ya. Nanti kalau aku gini-gini, aduh bahaya nanti ya. Ada bapak-bapak soalnya. Gak baik. Iya, gak baik. Kalau semuanya itu. Apa meneh tukang kamerane kepe. Yuk lek nyuwun nganti di zoom. Lah yo, di zoom. Di zoom kenceng apa kuwi mau? Semok.
Iki ndak apa-apa nyanyi ini ndak apa-apa. 3 kali. Lo. Ya ampun, ya ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Bokong semo bokong sapa semo rambut disanggul sanggul yo nganggo coco bokong semo Bokong ikan semok rambut digelung miring sapa pian keberkah mesti ngabang astagfirullahaladzim. Menuruti permintaan dari Bu Adinda, bokong semok sampai dinyanyekne karo Niken. Apa ora kurang tresno Bu Niken karo Bu Adinda ya? Hah? Lah nyapa tresno padha wedoke ya. Maksude iku cinta dengan budaya. Akhirnya permintaan dari Bu Dinda iki mok nyanyekno kek. Lah iki apa teko Bu Dinda permintaane? Dae saka Allah yang Maha Kuasa. Allah nitip nene sapa? Bu Dinda. Ya, ayo. Oke, kalian sinten Bu niku sing paringi jur niku? Apa? Oh ya Allah, uminya Mbak Dinda. Namanya siapa? Umi? Oh, Umi Samsiani, barakallah Umi. Iki kene mangkonge. Boleh. Halo Kang, Umi ning kono. Dinarake. Umi terima kasih banyak ya Umi. Mugi-mugi sehat selalu awet lah ngomong anak putune amin. Amin. Amin barakallah amin. Dan kowe saweran ora kalem disuweber. Ya ngono kuwi. Pingine Umi ku sat-set bat-bet ngono lho. Lah aku yo kesenengan to Mas. Kayak mandi wang. Lah tak kepiur ning lah kok miku melok anu to. Miku melok kebanting ya. Berarti kowe untungnya gak apa-apa Mas, ya ampun miku. Ora usah koyo ngono. Walah mik ngene iki biasa rasa mok lus-lus. Metu jine. Kesayangan nek. Ya metu jine nek mok lus-lus no. Masa? Iya. Ora bedine tak lus-lus ora metu jine. Urung. Bariki ora masane. Heeh. Satu tembang yang sudah diaturkan mungkin spesial permintaan dari Umi Samsiati nggih. Samsiani. Arek karek NKCN tok ngancane. Wah, sampeyan protes. Umi nyuwun apa Mas? Lah iki kuwi mau bokong semok. Oh. Ada lagi Umi permintaan? Mbak Dinda mawon. Ini karena sesuai permintaan dari Umi, Mbak Dindanya suruh naik ke atas panggung. Alhamdulillah tepuk tangan dari masyarakat. Suara masyarakat adalah suara Tuhan, Bu Adinda. Jadi pada ya ngeri ya lah.
suwi tak ganti kabeh personile. Mayangkara 1001 kreasi. Tapi ki serempet ya, Mas. Lho, iki kok lek malah dunek ning nggone solo piye? Iki kan awake dhewe manggon ning ngene acara selawatan. Jadi dipadokno campur sari karo selawat dadine band. Duh, iki Ra cetha. Nek Budinda ndi Budinda? wah, mosok mantuk kowe. Ya tau Budinda muat to malian. Gak suka gak akan katur Budinda. Lumampah wonten ing samila-mila. Maharga. Jarabing janma-janma kangkon catan jiwa dena iso tok pusing rada gagah ngono gak iso. Rumah kamu ya dijumpone dipadakno karo musike minimal kan Budinda nek mlaku ya. Lek dipadakne karo musike ya terus ora ngene to, Mas. Iya. Bisa gagake. Lah iya kuwi mau jenenge Putri Keraton. Budinda ngono kuwi ning iki roke kedawan dadi ra ketok. Oh iya deh, heeh ya. Lek roke kedawan nyerimpet dreka sering kablak. Ya ngono kuwi. Jajal Bu. Pengen ngerti sampean geblak. Kok yo aneh-aneh kowe iki. Oh, romansane. Mati. Oh, ya ngono kuwi kudu dilus-lus ya. Nggih. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Keleleken mik ya? Ndah? Waduh. Anu, kowe mau arep ngelek itu to. Dadi bocah. Nggih, niki paring asma Budinda leres. Budinda Sriaton. Waduh. Keliru itu Niken, keliru. Terus apa? Namanya Budinda Denisa. Iya bener. Budinda sinten, Bu? Adinda Denisa. Kenapa kok dipanggil Ibu? Emang usianya sekarang Sama kayak Niken loh padahal. Hah? Sama kayak Niken loh. Masa sih? Saya kok gak percaya sih? Bu Adinda. Yuswanya berapa? Umur. Loh diceluk Bu. Ayo, bahasa Indonesia. Arat dong. Umurnya berapa? Panggil kakak aja. Oh, kakak aja, ya. Ahlan wa sahlan. Oh, gak iso malah. Wah, wis. Mangkane nanggap campur sari. Makanya sama nih gak rugi nanggap Niken Salindri. Niken Salindri bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Jepang, bahasa Korea, bahasa Indonesia, bahasa Jawa sastra, bahasa Jawa alus, tak kabeh. Cina iso? Iso. Tolong buktikan sama Budinda. Bahasa Thailand iso. Oh ya, Thailand aja Bu ya. Pakai mic aja Bu. Niken jago loh bahasa Thailand. Oh, jago. Mau pakai bahasa Thailand kita bicaranya? Boleh. Oke. Anak apa titina? Apa teh? Iya, bener Bu. Apa ti good. Ya. Kok yo musuh pete ya kok yo. Apa PT. Lelang klap, long plek lok lop, lem klap, lem plek pik lap klap. Anu Bu, lampunya lap-lap. Iya. Jadi lightingnya Ya. lap-lap. Aku sing jawabno tenang ae. Budinda guyu, sangune ndi? Guyu wis mau. Urung nyanyi kok Seneng kok karena bangga. Ya, bangga nggih Bu nggih. Bangga banget. Alhamdulillah sampun terwujudkan nanggap Mayangkara. Kemarin pernah napa niku Wujudnya. pengen nanggap Niken Salindri tapi tanpa Mayangkara, tapi akhirnya kewujud juga sama Mayangkara. Ya. Bangun. Matur sembah nuwun nggih, Umi. Alah lek isin yo kene nah kok. Rumah kamu kok Budinda, mohon maaf kalau nama dari sound system ini asal mulanya dari siapa? Raden ini sebenarnya ada kepanjangannya. Apa ini? Relawan Adinda Denisa. Ini mode kalem ya ceritanya ya semuanya ya. Ya agak kesini toh. Ini prime lo ben masuk. Menurut ini. Budinda.
Arep nyedak Yumi neh. Ya, agak ke sana, Bu. Ya. Apa itu relawan Dinda Bestari itu? Ya, jadi Raden itu singkatan dari relawan Adinda Denisa. Ini agak sedih gitu ya jadinya. Yang bahagia, Cah, yang bahagia. Aku seorang sapi teng. Ya, Bu, lanjut, Bu. Tapi Ya. Oke. Jadi relawan Adinda awalnya Denisa itu sebenarnya bukan peresmian nih Ken. Ini tuh cuma Apaan? iseng-iseng aja. Sering ada sound horeg ya Ya, katanya ya, Bu. ya. Akhirnya kita punya sound. Ya. Terus kebetulan ada Raden yang sering bantu-bantu. Jadi dinamain Raden Audio. Oh, gitu. Oke. Oh, keringetan, Bu, keringetan. Ya. Aku grogi deket nih Ken. Ya enggak apa-apa Bu, enggak apa-apa. Tenang aja Bu. Mari mau gawe. Oh, Jan iki ne piye to jenenge? oh. Jorok tahu Niken. Ucapkan Jadi- terima Kak. Matur sembah Ya. nuwun. Sama-sama, Bu. Ya isone mung kuwi tok lho Bedinda. Tersebanu. Ya jadi ini asal mulanya untuk panggung sama sound system ini relawan Adinda Denisa. Yang sekarang menjadi satu, dijadikan satu wadah gitu Bu Ge. Napa Pak? Jenenge SSS. Nggih. Ah, Tadi di sana tulisannya SSS. Enggak ya? Pakai mic Bu. Oh bukan. Oh, ya. Raden ini spesial. Baru pertama kali ini dimainkan. Launching. Iya, Tapi ini launching Bu. demi Niken Kalindri. Tepuk tangan dong buat Niken. perdana Mayangkara Sony Anyari. Sonen Itu plastikan. masih plastikan. Masih plastikan. Oh, Jadi masih plastikan loh. ini besok setelah Niken main di sini, besok langsung dibalik no. Maksudnya iki lho ya ora ta kok. Budinda padake sampeyan wae kok. Lumangsane. Kremen Bu Dinda Iki ya. iki plastikan, makanya ning YouTube suarane rada kemresek. Ora ning ngono kok. Ya ora kok saking apike ngono kuwi Oh, iya. pekasone Bu Dinda. Sone Ya bagus. semoga dengan adanya Raden ini ya toh, Semakin lancar, semakin lancar. semakin barokah. Yo horeke semakin rame. Oh iya. Ya. Amin, amin. Iya. Amin, amin. Budinda badhe ngaturaken apa sepatah dua patah. Sepatah dua patah kata. Pantun Bu. Apa ya? Cakep. Cakep aja ya. Burung. Niken aja yang pantun, nanti kita jawab semuanya. Wah ya, ini pantunnya tentang apa Bu? Apa aja boleh. Tentang warga jeruk perut. Boleh. Harga jeruk urut. Mangan serut. Gempol, karena Oh. yang datang nggak dari jeruk purut. Arep Oh, warga gempol. arep ngompol. Ya terus orang ngompol ngono kae. Gempol. Gempol. Dong kok tolong Ya, ngene iki jenenge kreatif, profesional. Profesional. Jadi kudu tek. Mangan sempol ning pinggir sumur. Terus Semoga warga masyarakat gempol panjang umur. Bang, gede ini kan. pol. Pol. Siapa masih ngomong kuwi? Astagfirullahaladzim. Terus kok iso? Masya Allah, Masya Allah. Bisa ngomong. Piye to, Bu? Ya Allah, selawatan iki. Kok iso ngomong? Tidak semono. Tak boleh. Tidak boleh. Mangan pentol. Mangan pentol. Ning tengah sawah. Cakep. Warga gempol mugi-mugi rezekine kathah barokah. Allahumma. Ora ngono. Allahumma amin. Ayo Bu, sakit nggih? Allahumma amin sakit nggih? Ya. Allahumma nadane Bu. Ketahuan nanti ini suaranya. Nah, anu, haus. Allahumma amin. Malih. Terus. Dolanan pistol Ya. ning Pinggir kali.
Dolanan pistol ning sawah. Cakep. Warga Gempol. Apa? Mugi-mugi panjang umur. Onto wis cocok ya to. IU nek kudu padha no. Lah kepenting cetok. Ini carane gampang wae. Apa Mang? Mangan pentol. Oh, mangan pentol. Mangan pentol. Aja to, aja mangan pentol gak kreatif kuwi sampean iki. Ngono Mikir ya. dhewe-dhewe. Dadi wis kae. Tuku tolor. Para masuk ya. Mosok gemplor. Gempol, pol. Sampean ya ngono, Bu, ngongkon tok sampean ndang. Ikan tongkol. Alah senengane ya wis ikan tongkol lho. Dinda senengane ikan tongkol. Apa rek? Ya. Nggih. Ayo Bu, ayo. Cakep. Ikan tongkol. Terkental-kental. Ayo. Pengen. Napa Bu? Ikan tongkolnya teng napa Bu? Makan permen. Loh, ikan tongkol makan permen. Kapunten, nek ikan tongkol makan permen sloloten, Bu. Ikan tongkol makan permen iki lho. Dan ning ora diklamuti malah dilek malah operasi. Lah yo. Oke. Ikan tongkol. Cakep endi cakep. Belum. Dereng Bu, lagi ikan tongkol ya kon cakep. Rum. Ikan tongkol di pinggir kali. Cakep. Abis gitu makan permen. Sampeyan lah ora rumane kene tak suampluk tenan Bu. Tenan. Iya siap Bu Dinda kok Ikan tongkol, apa mau? Di pinggir kali. Di pinggir kali, warga Gempol mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin. Bu Motor, Dinda. motor Honda Heeh. ning pinggir sawit, sendekne pinggir sawit. Terus Bu Dinda, kula nyuwun. Aku tiwas saya gawe kan, ya ampun. Ternyata Bu Dinda apa jawabannya? apa? Gak ngerti artinya. Katanya minta dikaplok, Bu. Ya aku nek ngono kuwi kok Ayo Bu Dinda mau nyanyi katanya. Lagune napa, Bu? Ah, Taman Curug. Oke. Ya, tolong nadanya teman-teman, nadanya. Bareng Pak, bareng Niken. Ya. Iya, barang-barang. Dina ambil nada dulu, Bunda. Refem ya, Refem. Cahyane bulan ngrajang pucaing cemara angin kang teko sasat gowo gending tresna buka kenangan. Bu Dinda. Ning kota Solo mudolan budi Taman Curug Bengawan Solo Ingin jangan dilali. Tadi pergi Bu.
Bu Dinda ngapunten nggih. Kalih Mbak Afirian nggih. Ngono kuwi lho. Jane iki mang anake sapa to? Ya. No, anakmu no. Lho no, munggah panggung arep nyawer artis. Bu Dinda ngapunten Bu Dinda. Niki kalih Mbak Afirian nggih Taman Juruke nggih. Nggih, kula nak ganti rok riyen nggih. Sekedap mawon nggih. Lah niki lho. Lah. Bocah kok heeh. Monggo. Kosek. Enten ulo. Ya ampun nang kene mampir iki kene. Oke, tenang mawon. Tenang mawon, ibu-ibu kembali duduk niku ulone lanang. Nggih, tenang mawon. Lanjut. Amankan rok Anda masing-masing ya ibu-ibu. Pun. Ulone cilik napa gede? Aman? Oke. Oh sudah aman, oke. Subhanallah. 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 Yuk dilanjut ya. Nggih, monggo Bu Dina. Monggo Bu Dina, saya gantikan dulu ya Bu Dina. Oke, kita mulai dari awal. Terima kasih. Ini dengan Bu siapa ini? Ini loh Dengan Ibu siapa? Bunda siapa sih? Pakai mic dong. Pakai Rina. Ibu Rina. Mbak Rina. Ibu Rina Jadi, cantiknya. saya pengen tanya dulu sama Bu Rina. Kalau Mbak Dinda ini single gitu. Pakai mic. Masih single? Ya, wis alhamdulillah nok niken. Jadi Nggih sami berarti nggih sami. Ya. Kula nggih single. aku karo Mbak Dinda wis padha-padha yakine ya toh. Aku yakin gelem Mbak Dinda moh. Lah yo. Lah ya. Lah yo. Ngebleng ngono. Bar kena tikus ngebleng. Tikus mbahmu cah cilik ya. Ngono ya arep mau idok kok. Jadi gini, kita dari kubu B, kubu A bagaimana? Hah? Ibu B, Bu A nggih. Ya kaya cerdas cermat. Oh. Iki kon piye iki? Lah yo mbah iku. Nggih, Bu Dinda lagi Nggih. santri pekok. Santri pekal. Ini pekok. Ya. Ibu E napa, Bu? Oh iya. Ya, bisa Bu. Bisa santri pekoknya. Oh iya. Ya, sama saya. Iki dipaskan nadanya dulu. Oh, tidak usah langsung aja. Jangan ditaruh bawah, Bu. Nih. Persembahan satu lagu terakhir. Masa terakhir? Lah, lagi? Janganlah. Lah iya. Lah yo. Contek ngono kuwi. Ya, wes. Yo. Yuk. Mbak Dinda boleh jadi niken diamping. Dinda, sehat selalu panjang umurnya. Amin. Juga Bu Semoga Rini. rezekinya banyak. Terima kasih Bu. Matur sembah nuwun Bu Dinda. Terima kasih Bu Rini dan juga Bu Dinda yang Bu Rini. sudah mengatur. Bu Rini. Ya Bu Rini. Bu Rini kan. semok. Kok ya enak ae kok rumah sana sing di Sawang kok ya enak. Ini masih banyak sekali ibu-ibu yang standby di sini masih mengikuti perjalanan dari Mayangkara Campursari Indonesia yang hadir dari kota Kediri. Ya. Ulone pun diamankan nggih. Ulonya sudah diamankan. Oke. Masalahnya berbahaya, yang duduk di bawah hati-hati. Jangan mekopok nanti di Leboni kodok. Jangan medingkrang. nanti. Nanti dileboni krang-krang. Iya. Jangan meleding. Nanti dileboni kalau jengking. Lah iya. Gaya deh. Masuk ya nek lungguh karo meleding. Ujuti. Oke, masih perjalanan Mayangkara sik dawa banget ya Ken ya. Ya. Kanggo ngibur warga masyarakat Jeruk Purut yang malam hari ini tansah guyub rukun dengan adanya Apa? Rada tutuk nih. Bu Dinda. Dengan adanya Bu Dinda. Ya. Yuk,
kita panggil artis kita. Oh, no. Artis Mayangkara. Masih banyak sekali. Ono Iya, sing ono. kedua iki. Ada. Mbak Anip, ada Mbak Putri, ada Mbak Afi. Tadi Mbak Afi sudah. Kita gantian Mbak Putri. Unif. Unif. Oh, iya. Anip ya, Anip. Mbak Anip, Mbak Anip. Anif. Ha, tul. Mbak Putri ya, Mbak Putri. Mbak Anip ya. Itu Mbak Anip. tidak sida Anif. Tidak sida Anif jadinya Putri. Lope. Mbak Anif ae. Ya, anu. Sik, Kang. Jadi, Oke. Oh. Pak Kampret ae. Oke. Masih balon pentol korek. Pak Supri. Iya. Aku jan nyawang cacah ngene iki ya kudu guyu, kudu seneng ya. Pak Supri nyanyi ayo, Pak. Ayo toh, Pak. Alah, dan toh. Cintaku asakan yang kader. Ayo, Pak. Karo kowe lah ayo sing bakul leler. Lempermu pancen super. Apik tur anti laler. Tak aturi terus aku ngiler. Ayo. Red ya. Persiapan. Ndang lho, Pak. Aja nyanyi lakon toh. Durasi iki. Iya. Adane. Ini momen langka. Jadi pemain dari Mayangkara, Pak Su Kampret akan menyanyikan duet bareng Cintaku sekonyol. Mah kok ngadeg. Mah raketan ning kono. Mah ngadeg kok Red. Bagusmu ndak ketok Pak Kampret. Jeko. Mah ning kene. Ayo toh durasi kok. Red. Durasi iki. Tak kampung tenan lho sampean kok. Ayo, Red. Ayo. Manut ora? Red, endang. Aduh. Wes sampean. Sampeyan iki koyo dipeksa kawin ae. Maka maksudku rabi lho, Ben. Cah-cahe. Heeh. Iki. Cintaku. Ayo. Iki kesayangane Rumah Yangkara. Ya. Ikonik Rumah Yangkara iki. Ayo. Ya. Oke. Kaget aku. Ya. Oke. Ayo, aku yang ndak apa lah Kita buka lirik. Ayo toh. Ayo. Ayo, Cah. Cintaku sekonyol-konyol pedeng paribasan Bakolam. lempermu panjang super sesekor anti laler sampai bedo sedino ning sirang liar. Ora apa, kene Pak. Joget, Pak. Tangane. Cintaku sekonyol-konyol Cintaku Alhamdulillah Ken, awak dhewe nek mulangi nanggone studio ya toh. Iso berhasil bisa menciptakan vokalis baru dari Mayangkara. Padahal ki mau Pak Kampret ora mendem lho. Makane bledru aja. Mau mendem malah wis wah. Kae. Kali Aris iki bar iki. Kayak nyapa gak Mas Aris lho suarane biasa ae. Ya, matur nuwun Ustad nggih. Heeh. Ustad Kampret wis alhamdulillah. Nah, Pak Kampret kene wani padane ngono ae. Iya, padane colopot. Colopot nek nyanyi ya apik lho kuwi. Dek ya aku biasanya ngrungokne suarane sampean kan biasa wae to Mas. Kan wis ada yang sering-sering duet to. Lah iki Rumah Yangkara kan sing urung tau nyanyi sapa ya? Asat wis tau Asat. Asat wis tau.
Ipan wis tau, Bisma. Obeng wis tau. Bisma. Mas Bintoro urung, Mas Ali wis tau, Pak Colopat urung. Pak Colopat, Mas Bintoro, Mas Sekso ya urung. Mas Haris wis kayake. Hah? Urung toh? Urung. Mas Bisma wis kayake. Urung tahu. Wes Mas Bisma. Kalep. Dah. Kalep iki wis iso konser dhewe lho rumasamu. Ayo lep. Ayo lep. Durasi. Ya, Ayo nang cepetan. Kene cepet. Iya penis apa Mas tak pidak-pidak. Sak menit. Cepet lho. Oh, kuwi arep koyo wong wedok kowe iki. Remben. Ayo. Gak. Cik. Ndang. Apa? Lagune Kalep sing ning YouTube ya apa? Isinan 2. Nah. Mati kowe. Nadamu pasno. Napas tak Diwasa kondeli kananang. Wong kuwi ta? Coba. Urung lunas ya HP ku. Iki lek nganti dadi koyo HP-ne Epan. Iya. HP-ne Epan wis dadi Nah. korban. Mah aja langsung, gak iki jajal sih. Bola kurang dhuwur. Piye ta? Ben pas. Bola balinggo. Bola bali wis kapusan. Cek Mas aku ndak kuat nyawang iki kopiahmu iki. Tenan welek janan. Masya Allah. Aku malah koyo opo iki? Anu kaya siluman kes. Kaya siluman kes kowe. Nis, nah. Apik ning ngarep. Nah. Bola bali ska godol. Lagu ning wong. Bola bali godolana. Bola bali wis kapusan. Janji manis nalika awal pacaran. Amare thank you. Ayo mama. Papa. Cinta tak bisa diikuti. Aku sudah bisa kembali nih. Sudah. Ayo, Amsia. matur apa? Sese. Mati. Maci apa? Ora sing lekmu ngecat aku maci apa? Oh. Iya. Ayo. Maci iyup mu caci. Makasih Iyup Salindri ngono. Ora ya iyup salindri ya. Iyup Mucita. Iyup mu cica. Oke ini Ken. Ben sampean bisa istirahat dulu ya toh. Iya. Ben suasanane tansaya regeng, tansaya rame bengi iki luar biasa sekali. Ada 2 orang waranggono Widyawati saking Mayangkara. Iya. Ana Genduk Cayu Putri Lope-Lope karo Anif Fatul campur. Aku nyapa? Istirahat. Ya, Tak lagu. Iya. Campur sari Mayangkara. Ada Mbak Putri. Halo. Ada Mbak Ani. Mayangkara.
Oke, sini dulu sik kene. Duh, kene sik toh. Hanif dan juga Putri di sini dulu. Ini tadi sudah diaturkan satu buah tembang Bukit Berbunga karena kita tanggapan di bukit. Nggih, cedak bukit. Mungkin ada lagi permintaan dari Umi ataupun Mbak Dinda. Ya, apa Mbak Dinda? Mungkin waktu itu jadi boleh saja kau cinta kepadaku. Karena boleh saja teman-teman tidak boleh. Kok tidak boleh piye ta, Mas? Kok tidak boleh piye? Ayo, belum boleh. Belum boleh. Ngono lho, Mas. Mungkin ada lagi permintaan dari ibunya. Ayo. Ayang. Ayang-ayang oh, tepuk tangannya mana? Ayo sing nyuwun mau wes jan luar biasa. Ibu sing kono iku ya ampun gayeng tenan to ya karo ngledisi kacang to ini. Tasik semangat Bapak ibu-ibu tasik semangat sedaya. Ya wes luar biasa yo ngene iki relawan dari Mbak Dinda. Mbak memang perlu diacungi jempol. Nggih. Untuk kali ini Umi juga kami persilakan mungkin ada permintaan tembang Umi. Mboten. Oh njaluk keri-keri. Wah wis relawan sing lanang-lanang kok njaluk sing keri-keri. Tasih kajeng kuyung dening audio profesional. Raden audio profesional uga lanange jagat lighting. Tak menika wonten Kaliwarang Gono Malih ana Genduk Cahayu Niken Salindri ugi Avi Anissa Campur Sari Mayangkara. Niken Salindri. Iki Raden sing cowok-cowok. Iki mangkan sing cewek-cewek sudah dipenuhi permintaan lagunya. Sing cowok-cowok mintanya merah jambu tapi nggak kerih-kerih. Ya ampun. Tapi harus keri-keri ya. Harus joget tuh ya. Harus joget boleh di sini jogetnya. Tapi awas sarungnya melotrok. Ya. Cintaku hanya kamu keri. Ya. Yo. Iki mau yo mbisi aku nek ketua panitia. Ketua panitia mbisi aku nek. Mas, ini aku minta lagu lagi. Apa? Rana Duka. Rana Duka.
Rana duka. Merana memang. Ini penyanyinya Gen Z semua ini. Iya, ini penyanyinya Gen Z toh, Iya. bukan Kapan ya? Gen T ya. Gen T ya, Bang? Wow. Kita belum lahir waktu itu ya. Belum lahir. Jadi kasetnya anak-anak ini anyar-anyar. Ya, tapi ya gitu. Kita tetap memberikan yang terbaik buat semuanya. Mungkin Bu Dinda ada permintaan tebang Bu Dinda? Mbak, Gerajakan Banyuwangi. Kerso mriki joget mriki. Mau joget di sini. Mau no. Yuk, mari ngene-ngene terus meneng ae ditawani joget ya. Iya. Oke. Gerajakan Banyuwangi. Tiba-tiba banget aku langsung gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Iki berarti bukan gerajakan Banyuwangi. Apa? Kita pakai yang cukup rancak. Apa? Wes. Ora jambu wis lindur apa piye sampean iki? Bareng enak ngene iki seneng kompak berarti. Ya, Ora kompak kuwi pegel gini. Emosi. Gerajakan we. Ya. Yo. Ini juga sudah di detik-detik terakhir perjumpaan kita. Oh iya. Sari Mayangkara. Ada Mbak Putri, ada Mbak Anip. Juga mungkin perlu saya sampaikan bahwasannya matur sembah nuwun sangat katur Raden audio profesional dan juga lanangi jagat lighting matur sembah nuwun luar biasa dan seluruh yang bertugas di kesempatan malam hari ini kula ngaturaken nyun agung isih samudra pangaksami menawi wonten lepat luputipun angin kula gegojekan. Satu buah tembang lagu terakhir sebagai penutup perjumpaan kita di malam hari ini bareng Campur Sari Mayangkara. Ya. Anana pathe apati tena apati teke apati tro apati kut apataye
Oke, cukup sekian dulu perjumpaan kita di malam hari ini bareng Campur Sari Mayangkara. Mungkin wonten lepat leputipun anggen kula gegojekan nyuwun agung isih samudra pangaksami matur sembah nuwun katur sedaya warga agung masyarakat Jeruk Purut. Ingkang dalu niki nderek ngregengke swasana kanthi atur surat dirojaning rat lebur dening pangastuti. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.